Ki kok nembang kok metu mbele iki ya. Ora i pancen ngombe lho, Pak. Pon lempere wis kabeh kacange. Lemper. Wong semene kok ngenteni wong gawa tepak tok. Kaya-kaya. Adewe kudu tetek, Pak De. Nek Pokoke gethuk. iya. Nek tetek iso ngene, aku tetek. Pak De ra tetek. Iya kowe duwe aku ora duwe tetek kok. Kita arep mbok tetekku. Iso padha seduluan mung mergo kaya-kaya. Elek to. Sae. Wong desa direksa kok elek ki kok. Maksude sing nembang kuwi lho, yagane juang kok iki kok. Lho arep yagane sapa-sapa nyatane dadine ya apik kok. Tenan sing nembang iki anggere nek wis Mas Jok Kluthuk lah ya wis. Mas Jok Kluthuk iki lho. Iya guys kaya Jok Kluthuk ta iki. Mas Parjo. Iya. Iya. Lha iki nek Jawa Timur payu iki. Pangon ya, Pak. Jok Kluthuk klitik ya kuwi kok. Nggih. Apa kuwi? Ya kan mendukung suasana ya ono sentrup-sentrupnya dulu. Kok sentrut-sentrut. Iki kok nembang kok metu mbele iki ya. Monggo panganane teko lho. Oh, dadi iki penghayatan, Mas. Ora. Dadi luntur iki lak gelo banget. Nggih. Tresnane ora kesampean luntur to dadi tresnane. Dadi saking gelone iki sampe Nangis. nah kuwi lho, Mas. Ora i pancen ngombe lho, Pak. Nah, sik. Sik iki yo penting. Penting iki. Bakul teko. Angger aku nyanyi kok mesti panganan metu. Lho, jenenge tiba kemil iki ngono kuwi, Nduk. Iki gawe penyanyi tiba kemil iki ning dinding kon. Nah. Lho, iki sing sebenarnya tak senengi siji. Apa? Jeruk iki tak senengi. Kok tak tahu. Ora usah didawake. Lho, jeruk iki nek cilik wong iki jeruke gedhe kok dadi jeruk ngono, Mas. Menul. Iya. Iki Karang Taruna, ngendi Mas iki? Karang Taruna, Karang Tengah. Ya, dari Karang Tengah nggih. Pak Edi Kumis iki ta? Oh, Pak Edi. Iya, iki Karang Taruna apa Karang Taruwa ngene iki. Gini, nggih. Wah, nyanyine kose, kowe kok nyanyi nggon gambar tepak lewat ngono. Dikira nyanyi bakul jeruk kowe engko malah. Ngenteni sik. Mpun Pak Edi mpun. Pon lempere wis kabeh kacange. Lemper kuwi sing saka anu nggo anu nyambel ke lemper. Nek iki lemper. Ya itulah. Ya dimaklumi ya Mas ya wong ora asli Yai Jawa. Mboten apa. Bisa nembang kaya ngene luar biasa. Wis elok banget. Sing ngudi wah elok sik. Iki rung tepake ben rono dulu yo. Ya. Monggo Pak. Nggih. Elok lho. Wong semene kok ngenteni wong gawa tepak tok. Elok tenan. Makasih sehat selalu, lancar rezekinya. Ya Mbak, terus ke Mbak. Ditembakno tiwas datowo nanging tombo sejati
biyen tumeka saiki kaya-kaya ngelingake wayah wengi wayah wengi piye nek kira-kira arep rebut sandang pangane dagelan manggonmu ning kene aku ki nyenggaki kok nyenggaki ta ning dadekne aku ki lho kok teko kaya-kaya ngelingake kok iso teko gethuk bar kuwi aku lali pleng matur nuwun ya Dik wis mirang-mirangke Pakde matur nuwun sing mirang-mirangke sapa kuwi nek gubuk Kasmara ki ning ndi ya tak senggaki ngono kuwi ning aja kaya-kaya lah iki tenanan iki ora apa apike nek kowe ora cocok apa ya ora cocok wong urung dicocokne kok lah iya sing cocok karo jenengan ki sing petak atine tetek dadi wong dadi kudu apa tetek pupuk kae nyimpen wadi wiwit biyen tumeka saiki kaya-kaya ngelingake gubuk kae lah iki ilange nang kene iki dadi kaya-kaya ngelingake gubuk kae kebak cerita nyambung nyambung saking ono sing biyen tumeka saiki kaya-kaya ngelingake ayo kanca aja turu sore-sore gubuk tibane gubuk iso diruwet tenan iki gubuk Mas iki tibane cocok seneng aku bahagia kowe bahagia kowe nek tetek aku adewe kudu tetek Pak De nek tetek sing jenenge nyok nyanyi apa wae sing kaane memang macem-macem tapi kudu tetek tetek ya itu tetek bukan tetek ya oh titenono arep sewengi utuh arep tak senggaki kaya-kaya ya karepmu wong pancen iki mau gethuk ta Mas gubuk lho lha sengganmu lak dumadi saka lagu gethuk heeh yo lagu ki berarti unsure saka gethuk lah terus iya ta yen lewat aku kelingan gubuk kae biyen tak nggo leren kaya-kaya ngelingake kanca kabeh aja turu sore-sore gethuk ya ora Sri Uning Mustika Tuban Labuh Tresna lan Sabaya Pati kaya-kaya ngelingake kanca kabeh aja turu sore-sore gethuk Sri Uning Mustika Tuban Labuh Tresna kuwi nak wis ta lah iya terus apa meneh gemo ali-aliku pamriye aja lali karo aku kaya-kaya ngelingake kanca kabeh aja turu sore-sore nesu dagelan kok nesunan iki lho ngono wae mangkel ngajak setahun pisan kok ngisi pindho ya hah pindho ki sing sambatan pisan tak eling-eling wah sampean nyambat aku saiki wis enek sing arepani nyambat lah ora apa-apa heeh pokoke gethuk ya apa iki mau kaya-kaya catatan sajane nyata kaya-kaya ngelingake aku kowe iya kowe duwe aku ora duwe tetek kok tetek lah kok nemune tetek kok tetek nek lha udu ilat Jawa ki omuni tetek ya kono ngono kuwi lah aku wong Jawa muni nek sapi nek tetek ki apa aja takon iki lah ngopo terus takon iki engko wae lho iki arep maksudnya arep tetek engko maksudnya tetek engko no teteke mengko
Tetek tutuk tetek. Aku ki rene iki munggah ki tak ati-ati lho, dalange enom apik, tak ati-ati aja nganti groboh. Lah kok malah diblusukke lho aku. Lah sing blusuk ya kono dhewe ya Lho ngopo. kuwi tene wong penak kok. Wong anggere wis blusuk ki lega kok piye to? Alah, sak gethoke dadi perkara lho ya. Reng-reng. Iki sapa dak seduluan mung mergo kaya-kaya. Ngelingake. Elok tenan kok.